kita itu paling tidak perwakilan generasi milenial. Mau wis ana Cak Kuntet. Karo Cak Untut. Sapa ki? Cak Kentut. Nah. Lah ya tuwek kan ngentutan lho kuwi. Karo Cak Kentut. Ya. Iki paling tidak ini beliau berdua ini yang mewakili generasi-generasi sesepuh. Milenial sampai dengan saya. Ya, ya. Lah paling tidak secara akademisi, secara ilmu intelijensi yang tinggi iki kepiye ngono lho. Ya, okay. Masyarakat lak nyenengke, ibu-ibu lenggah ya nyenengke. Iki sing dadi yoga ya seragam kabeh. Seragam tanggapan, dadi tanggapan ya seragam kuwi ya. Loh, iki Budi Wijaya sangke ramene gamelan gak cukup, yogane turahe sak menimbane iki lho. Turan diasmu sing delok. Sing delok iki. Tak kira yoga iki Sing delok. Oh, iya bener. Iki ra paham iki. Ini hari apa? Iki hari apa? Loh, hari kebudayaan. Sampeyan seneng to? Seneng, Pak. Melihat masyarakat Trowulan Mojokerto seneng. Bandun, Ora ana masyarakat sing lomo, ora ana masyarakat sing sedekahe gedhe. Budi Wijaya maine penonton didumi kacang lek ra Budi Wijaya ki ra ngene iki aku. Kacang matamu kae bakul kae. Bakul kae tuku kok iso. Kok didumi piye kok iso? Tak lek didumi. Kae dodol ngono lho. Mangsane mula kene iki seneng. Ibu-ibu sing lenggah masyaallah. Kula dongake swarga nggih, Bu. Insyaallah panjenengan sehat awet momong putra wayah sedayanipun Allahumma. Wong wedok-wedoke jilbaban kabeh kene iki religius, Mas. Agamis. Sini tuh mushola masjid langgar kuatah banget. Kene daerah Trowulan. Itu kalau setiap ada adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Delok enek beduk. Ning ndi? Langsung ning sawah. Budal kabeh nyeluk macul cengelmu. Nyeluk tanggane dijak ibadah bareng. Mula ibu-ibu seneng ngene iki. Aku lek ndelok ibu-ibu karo bapak-bapak iki mesakne sing lanang-lanang aku iki. Kok mesake lanang apa? Sing ibu-ibu iki tok ayu-ayu. Lah terus sing lanang maksudku yo buluk-buluk mesakne aku. Loh, kowe iki piye toh? Lah wong ibu-ibu ya kaya ngono kuwi kok kecantikan tuh terletak di seorang wanita. Tapi kita lihat pengorbanan seorang lelaki itu untuk kecantikan seorang istri. Ini kadang-kadang saya bisa mempunyai rasa diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Contohnya? Duluan toh sing wedok ya ayu-ayu. Sing lanang ki ikhlas, lilo legowo, ireng-ireng kaya ngene iki. Iki ndudone bahwasanya pengorbanane wong lanang ki demi kecantikan seorang wanita. Iki lho, iya, delokan. Lho, nyapa keplok-keplok wedok iki. Sing talem ki wong lanang-lanang ki lho. Wong lanang-lanang ki nyambut gawe isuk ngantek sore mek dinggo nglagati wong wedok. Ngantek enek kata-kata dolanan boling kena beling. Apa? Sing wedok glowing sing lanang gulung kuming. Iki pengorbanane wong lanang-lanang dolan. Wong wedok jilbab apik-apik, dolan wong lanang iki songkok ngantek lepek-lepek kaya ngono kuwi. Iya ora? Lho, padene iki dolan mesakne iki. Ngapa? Mesakne nelongso. Wong wedok gawe klambi ndelok lodrok dandan ayu. Wong lanang mek trimo sarungan sing biasa kaya ngene iki. Iki pengorbanane wong lanang lho iki. Ya ora? Lah wong wedok ora ya mesake. Mesake apa? Wong wedok itu dipacaki ayu kanggo bojone. Kuwi lek elek tontonan dandan ayu, jajal ning omah, kuwi mesti nggawe daster jebol-jebol. Ya ora? Ayo. Ketok enek keramaian ngene iki budal dandan ayu, ning omah kok lek nggawe jarik lepek-lepek ngono kae. Ya ora? Wong lanang lho mesake, hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ayo kowe bosok ora kowe? Wong wedok-wedok aja guyang-guyu tok. Sampeyan ya kudu semangat tak belani. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Kae sing tuwek aja melu. Sing tuwek yo melu ya susah tok. Nek ora apa-apa, ibu-ibu nuwun pangapunten. Ibu-ibu luwih nelongso, Mas. Nelongsone nggo ndi? Wong lanang penak tangi turu kudu dicepake. Adus kudu dicepake, mam kudu dicepake. Sing repot wong wedok. Repote apa? Masake, gaeke wedang. Nek nganti mbledos LPG-ne sing kebledosan sapa nek ra wong wedok sik? Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Bosok anggotaku ya akeh. Enek LPG sing nukokne wong lanang-lanang iki, Enek masak sing ditukokne jangan ki dhuwit saka sapa? Wong lanang. Lek ra wong lanang ki ora duwe dhuwit sing dimasak dingklik piye masamu? Ya ora? Aja kemlinti kowe. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang.
Sewena-wena kowe karo wong lanang. Wong wedok luwih mesake. Mesake apa? Duit 50.000 kon ndadekne seminggu pramumet ndase. Wong wedok-wedok ki wong lanang penak. Nyo 50, nyo 20. Nek nukokke bumbon saiki Lombok mundak, Brambang mundak, Endok mundak. Nek nganti mundak ra iso tuku ndok apa nggodhog ndokmu kuwi. Iya. Loh, ayo omong kowe. Gelem godhog ndokmu. ora masalah lek gelem mbok pangan. Ayo. Mula wong wedok-wedok ki nelongso atine. Nelongso wong lanang lho. Wong wedok nelongso. Wong lanang ki penak mek lumah-lumah. Wong wedok ki subuh wis tangi, isah-isah. Sik olah-olah, nyepakne klambine anake sekolah. Engko sik ditinggal kerja, kondur awake saya. Lagek mlumah sing lanang wis grayah-grayah. Rumangsamu wong ngene-ngene ra haus kabeh. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Bosok kowe. Kuwi wis tanggung jawabe wong wedok melayani jasmani maupun rohani. Napa? Wong lanang blonjoi wong wedok ya kudu nglayani. Lek wong wedok ora gelem nglayani, wong lanang tuku apa piye? Tuku. Ayo, wong saiki 150 ya jos. Ayo, tuku. Hidup lanang. Iku ketoke wajah-wajah komplek iki. Lho ya kudu nglayani wong wedok. Wong wedok ki sakit hatinya lho, Mas. Lara ya priksa. Kowe ngerti wong wedok kae? Napa? Nun pangapunten. Ibu-ibu ngrasake lho. Rasane apa? Gembel ponang jabang bayi. Kuwi larane suwine ndahne yo. Suwine piro? 9 tahun 10 wulan kuwi mbiyen lek gowo. Kuwi meteng apa tumor? Piro? Meteng iki 9 wulan 10 dina. 9 wulan 10 dina. Rekosane ibu-ibu Sing mriksane sapa? Wong lanang. Sing keterene bidan wong lanang. Sing bayari wong lanang. Jajal wong lanang ki ora keterene. Anakmu lahir kena stunting gizi buruk bosok kowe. Ayo. Ki lho, tuwek sitok ki melu iki. Aseme. Iki pengorbanan kok. Ibu-ibu ora nganti kalah. Ibu-ibu luwih rekoso, Mas. Rekosan ngendi? Ngetokke jabang bayi, melahirkan seorang anak, direwangi toh nyawa toh pati paribasan perang cabil apa? Sabil. Ah, perang sabil. Kuwi ya rekoso, Mas. Iya nek metu penak, karek metu. Lah nek terus metu nyungsan. Sik nyantol untune barang. Operasi. Operasi sing bayari sapa? Wong lanang. Wong lanang. Sing bayari sapa operasi? Wong lanang. Kemelinti kowe wong wedok. Ora kemeliti wong enek BPJS kok. BPJS enek BPJS. BPJS ku sing ngurusi sapa? Sing ngasoki sapa? Wong lanang. Lah iya. Jajal kowe BPJS mu ora diasoki. Bosok kowe. Ora gawe BPJS sing wedok-wedok ya wis duwe kis kok. Kae duwe kis kok mangsamu. Wong wedok-wedok ki luwih nelongso, Mas. Kemelinti kowe. Ora kemelinti, wong wedok tak ewangi. Lah wong lanang ewangi aku. Kok kowe muni hidup wong lanang, hidup wong lanang. Sing bener ki hidup seorang wanita. Kok iso? Hidup wong wedok. Kok iso? Tanpa enek wong wedok sing menghidupkan wong lanang sapa? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Sik. Kalau sing tuwek sing den cagake sing mbok uripne sapa? Sik. Kata-katamu. Piye kata-katamu? Nek ora nek wong wedok sing menghidupkan wong lanang sinten? Salah kowe. Takok iki lho. Takok mas-mas, bapak-bapak. Jam 5 esuk rasa dihidupkan wis hidup dhewe biasane. Ya iya. Wong wedok ki pangapunten. Ini sudah diakui oleh negara bahwa wanita itu adalah tiang negara. Wong lanang yo tiang jalur ngawur. Kowe iki mbok ora ngengkel no ngopo? Nyapa aja kowe diomong ora bener kok. Saya itu ngomong sama pejabat-pejabat daerah kepenak lho. Ngomong karo sampean kok mesti repot. Repot rasa teko titip ora apa-apa kowe. Maksudnya bahasanya itu yang enak. Ya. Harus bersatu. Satu. Ora sampe beda-bedake. Emansipasi persamaan gender itu sama. Nah, ya kuwi lho. Ngono. Ayo. Nyapa? Nyapa iki? Loh. Lah kok kowe lemu kemaki lho. Aku iso kemaki dina iki. Wong ibu-ibu kene Aku seneng melu ludruk iki seneng aku. Senenge. Senenge kumpul banci ya seneng. Pangapunten Mas, Budi Wijaya itu ndak ada wariannya. Semua asli wanita. Lah lha iki mau tak delok nguyuh ning arep nguyuh ngadeg ya. Dandan jare.
Lah kok aku delok ngene, oktawa lho. Iya iya. Ngene lah kok aku ning mburi. Lah kok kuyuan aku. Lah kudune lak ono. Okta ning ngarep aku ning mburi lah kok kuyuan. Kudune sing kuyane ngarep. Ngawur lah kok taline urung dicepot madhepe mburi ngene. Lah ki apa ki aku lho kok sawer aku ya. Sawer contongmu kuwi kok iso. Coba kibote Mas, kibote Mas, kibot. Alhamdulillah. Ngriki lak nggon apa pondok akeh. Iya lho kono ki ya budaya agama negara itu selaras. Oke. Hidup dengan budaya akan indah, hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama akan terarah. Mula piyai kene insyaallah tambah barokah. Allahumma. Sing penting awake dhewe tetep berbagi kebahagiaan. Koyok Dinas Pariwisata yang mewakili dari Museum Mojopahit Trowulan Mojokerto ini yang selalu peduli dengan budaya. Mula asor luhuring budaya gumantung saka asor bangsa gumantung saka budaya. Mula tepuk tangan untuk Museum Mojopahit Trowulan. Amin. Ngene iki melu seneng. Saged nembang to? Insyaallah. Sak kentut ya wis jula-juli, gandang, awake dhewe ya nembang, tapi nembang sing bernuansa agamis. Nggih, Mas. Ngono lho, sing diomongi sing manu. Iya. Ora ngerti kowe. Ora ngerti apa teko kene aku. Lho. Nek mergo kok kene iki isone kok kene mergo awake dhewe kuwi diremot saka sing ning kono. Kono nggo remote tipine sepiro lho? Lho. Kowe iki nek ngomong lambemu iki lho kok iso. Kowe iki ra yo ngerti to dununge wong iso mlaku ki lak mergo enek sikil. Dununge wong iso njikuk gumantung lak mergo duwe tangan. Isone nyawang lak mergo saka eneke mripat. Isone krungu kuwi mergo enenge kuping. Mergo manusia itu dikasih sempurnanya tubuh, saranduning badan, kuwi ana fungsine dhewe-dhewe. Iki ana fungsine. Iki ana fungsine. Iki ana fungsine. Iki ana fungsine. Iki ya ana fungsine, iki ana fungsine, iki ya ana fungsine. Lah iki fungsine apa? Alah, lah. Kok paling cilik ngono. Anu neh demokne nae. Kok tak ngene lho kok mak tengil. Ngono. Aja ngisi-ngisini. Ini yang rawuh ki pejabat-pejabat ini. Ngene iki lak cekel ngene iki kowe nek Pak Kapolsek enek undang-undange. Oh, berapa? Lho iya undang-undang pornografi. Oh iya ana no. Perjudian ada, penipuan ada, pencurian ada. Itu lapisan hukum secara undang-undang itu detail. Perjudian 303 KUHP. Penipuan 378 KUHP. Maling 362 atau 363. Nah, ngene iki kowe iki menteleng ning aku ngene iki nek undang-undang. Loh, wong menteleng nyapa? Nek pasal iki. Piro? 521. Gak ono rek. Enek. 521 pasal apa iku? Pakan pitik. Iya cendak. Engko nek tak ning nong ning go. Malah gedine sik. Lah wis mbok demok ping pindho kok iso. C seberapa C. Seneng 9. Nih. Magadi. Salah. Engko dhisik ra kesusu ngono kuwi kok iso. Nyanyi ya. Re Re Rari rari rai rai rari rai ya re rari rari rai ya stop wong aku wis nyanyi kok gak ndang nyanyi ya apa rek? Nyanyi wong loro. Lah ku ya apa? Lho kon bengok. Suarane metu, napase metu. Paling suara itu didasari dengan napas. Aku ya apa? Tokno napasmu rek. Oke. Jok ngisin-ngisini kon niku. Aku ya apa aku? Napasmu ditokno. Ayo. Sip. Drum. Trung tak dung. Re rari rari ra Mas Jogludo
Hah. Wah. Carane ngono iki gak diundang meneh rek. Ngetut awakmu angel lho. Gak angel, sampai sing angel. Lah jare awakmu jare napasnya kon keluar. Napasku sudah saya keluarkan, tapi itu salah. Napase tokno, terus suaramu yo melu tokno. Piye? Napas terus bengok. Oke. Ngono lho. Piye iki? Napas metu, swara metu bengok. Siap. Ngono. Ngono lho, dadak angel men ngono. Kon iku sing angel ya. Kon iku ya apa ngandane? Aku piye apa? Suarane metu bengok. Oke. Yo. Musik. Sa. Sa. Re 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 re. Oi! Rari rari rai rai. Oi! Rari rai rai. Yow! Oh! Wes, bosok karepmu ra karepmu. Wong kon bengok iso bengok ngono ki lha opo kon iku? Jare kon bengok. Bengok iku improvisasi rek. Improvisasi. Aku nek wis nyanyi, kon nyanyi. Aku piye? Nyanyi metu suarane, ana lagune sing iramanya sama sesuai dengan metronomnya musik. Ngono lho. Improvisasi. Impro. Wah, gak ngisi-ngisi nih kon. Lagi iki cangkem mbok dijelik kresek lagi. Kowe iki ya ora ngerti yo. Mula kuwi didelok to. Mas. Re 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 Impro. re re re. Rari rari rai rai rari rai rai. Feel tudung. Re re re. Musik. Re re re. Astagfirullahaladzim. Rari rai rai rai. Allahu Akbar. Rari rai rai. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rai rai. Astagfirullah. Andasmu. Wah. Wedan kok. Jane mbok kon improvisasi. Improvi maksudnya ya ada lagunya ora astagfirullahaladzim ngono kuwi. Religi ngono. Religi itu ada lagunya. Ngono lho. Ora kok wah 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 ngono kuwi ngopo kowe. Wah mbleset ora. Engko sik. Wah arepe nyanyi dhisik. Ngenteni kancane sik. Wis teko napa dinteni? Kamu nanti nunggu saya dulu. Walah, Urung wayahe. padha-padha tanggapane ora tau bener kowe iki. Kok nek wis aku Allahumma sholli wa salim ala baru kamu. Kowe engko sik rono sik lho. Urung wayahe kok iso. Nek wis bar aku terus sampean. Ayo, musik. Ya. Re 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 re. Bagi apa? Rari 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 Allahumma sholli wa sallim ala Allahumma sholli wa sallim ala Jane bareng ya penak. Ngenteni saiki. Allahumma sholli wa sallim ala Aku wis nembang ini iso randang nembang iki lho. Jare engko Saiki ngono lho. saya Alah. Saiki ki bareng berdua kok iso. Saut. Aduh yo. Ora kok disaut ngono. Nek wis aku Allahumma sholli wa sallim ala terus mulutmu Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Jadi antara mulutmu dan mulutku itu bisa bersatu padu. Gitu loh ya. Oke? You understand? yes. You understand and the song and the Java? Oke. Nah, ngono. Lah nek wis aku Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Nah, dadi lambeku dadi siji. Oke. Nah, oke. Ya.
rari ira ira rari ira Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Ada tamat mila ilson tanya bodoh budrek aku musuh awakmu budrek. Jare mbok kon menyatu antara mulutmu dan mulutku itu yang bisa dinamakan vokal cipokan. Aku wis gak aku guyon. Awakmu guyon terus kok. Yayi sini itu paling bangga, paling seneng kalau kita itu bernuansakan religi. Oke. Ayo, awas. Matur nuwun dateng sedaya keluarga Trowulan. Iki lho. Ini yang berkaitan dengan pagelaran malam hari ini loh. Matur nuwun kagem sedaya keluarga Trowulan yang sudah menggelar kebudayaan. Bareng-bareng nyuwun marang pangeran. Mugi-mugi rezekine sak paran-paran. Matur nuwun dumateng sedaya penonton. Apa iki? Kok terus sampean ki telmi iki kepiye? Langsung ngono. Ayo. Matur nuwun dumateng penonton sedaya. Ingkang sampun mirsani budaya. Duh, nyapa ndasku mbok dilat lho. Genti mosok ndasku tok mbok muti. Sareng-sareng dalu niki nderek dedonga. Mugi sedaya benjang Sareng-sareng, saged ahli suwarga. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammad. Radhi Batar ben seneng Kanjeng Nabi Muhammad. Bi'ilnillahi wa imatan. Alhamdulillah. Allahumma insyaallah piyai sing seneng mau sholawat nderek syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah sedaya slamet wonten ing donya akhirat. Iki awake dhewe pangapunten mergo nuansane kaya ngene iki lak sejatine dijak seneng. Timbang awake dhewe susah mikir nggon prahara rumah tangga, prahara negara. Apike ya seneng-seneng ngene iki. Seneng sing nggawa manfaat. Kon gak ngerti keluargane Cak Bayan. Cak Bayan Taji gak ngerti sampean. Loh, ya apa? Lho keluargaku dhewe ra tak urusi nyapa ngurusi keluarga Bayan Taji bareng. Maksudnya Cak Bayan Taji iki aku rada meri ambek awake peno iku. Ngono. Kon niku rasa meri karo Bayan Taji. Lho, Bayan Taji gak dimereni ya apa? Ngono lho. Oh, gitu. Bayan Taji kirim surat. Masa ya kok ngono rene ya. Penyelenggara BPKW Jai. Oh, lah kuwi Kementerian 11. Iya. Wis pokoke Kementerian 11 lah. Nah. Terima kasih pokoknya mudah-mudahan yang penting Ade berdoa mudah-mudahan apa yang menjadi yang terselenggaranya pada malam hari ini mudah-mudahan semuanya selalu dalam kesuksesan dan kejayaan. Amin. Matur sembah nuwun dari Kementerian Kebudayaan. Ngono lho iki lho. Bojone Cak Bayan ya apa niku? Iki malah kaya
Iki sapa iki? Bojone Bayan Taji ku. Duduk petugas Bang Mekar iki. Lho. Bang Mekar opo? Iki bojone Cak Bayan Taji, ngono lho. Lah kek nemu apa lho karo Taji doyan ya? Lho. Sampeyan kok pas pilihane bojoku paling sampean gak milih. Bayan niku poso gerek ya apa sampean niku? Bayan niku ngendi-ngendi wis kondang. Sopo arek wedok sing gak kenek? Iki mbiyen bunga desa iki. Kembang desa iki. Lah lek kembang desa kalah karo bojoku no. Apa? Bojoku iki kembang wedi lho. Matane kembang wedi telek kucing iki kok iso. Lah yo mbiyen iki nemu kudek iki pas lingguh jejer telek kucing lho. Ya apa? Omono ning. Kan iku gak ero ta lek aku bojone Bayan Taji. Loh. Lah ya apa kan iku? Balik. Gak ero. Roh. Ora roh ngono gedhe sampeyan ora roh lho. Lah iya. Lah iya. Lah kok kenang sapa iki? Roh yu iki bojone Bayan Taji. Bayan Taji milih iki sebab ana sing istimewa. Apa? Apa? Deloken. Apa nih? Nek bojone Bayan sing liya-liya gak kaya iki. Gak kaya aku piye? Iya, apik iki rek. Bojone Bayan liya. Heeh. Iki biasanya ya. Iya. Biasane. Gelungan ngene iki ya. Hmm. Mesti kembang melati, kembang mawar. Iki rencanane karo Bayan Taji iki kayak kembang api sok ben kene iki. Dadi ben meledos gundule. Kono ojo ngawur, iki kembang desa mbiyen. Iya. Deloken. Deloken toto buri, deloken toto buri. Teko buri. Kaya Isuzu Panther. Lah nek teko ngarep, Sik, buri kaya Isuzu Panther. Kon ngerti ta gak Isuzu Panther? Apa iku? Ini sungguh-sungguh pantat bikin gemeter. Kon gak ngerti sing saka iringan. Iringan kaya Shogun. Apa? Semua orang melihat pasti tertegun. Lho. Sing saka tengen Kok tengen. Supra. Apa kuwi, Mas? Suka perawannya saja. Lho. Iki kene iki Kene. kutilang dapur. Kurus tinggal asing dada montok siap tempur kan ya. Eneh. Apik. Kakak. Kon goleki sapa iki? Goleki sapa yo? Ya goleki bojoku. Wah. Wis omono tuh, omono tuh. Tak wongi. Iki lho wong nok kene. Gak usah pringisan. Aku jane lek roh iki lho. Oh, Mulai bojoku tak tekek ya. kon jok semena-mena mbek bojomu. Bojomu ben ketok ayu, dandanono nggae klambi sing kembang-kembang ngene iki rek. Ndek tak wae kembang-kembang sak pote malah melaku kabotan. Maksudnya klambi lho. Lah iya, Pak kuwi ben rodok aku iki jenenge sing Kenono sandal jenjet ngene iki ambek bojone Bayan. Bayan iku bojone kei sandal jenjet. Bojoku ndek tak wis sandal jijit malah geblak. Lho, lah lha apa keduren ta? Jijite ning ngarep kok. Ayo mbleset iku. Ngene lho. Sampeyan iku roh bojoku apa gak? Aja tek pringisan. Aku iki penting. Wayahe katene posyandu koncine digawa. Katene posyandu ki bojomu lagi wae njaga pos kampling. Ngono lho. Sampeyan iki rasa ngene, tak mongi, tak mongi. Ngene lho yu. Tak mongi penak-penakan le. Aja tek golek kesempatan to. Kok gek mbok gendak dhewe arek iki. Kon ngerti bojone Bayan sik mening, Bayan karek modare ku kok. Kok aja sembrono lho. Lah lha apa? Karo keyakinan saya lho. Gak gelem ta? Ya apa kon niku? Doyan ta kon? Lho ya apa kon niku? Goyan ka? Yo itu ya lah. Oh, no. Ayo jak maju ngono. Kon tak wong ya yo. Apik awake lu. Kon tak omong ya. Omong didik, awake dhewe dadi daklan tetap ya. Aku cuman nang melu Budi Wijaya jan. Tak wong ya yo ya. Ngomong apa? Wah. Tapi lek ngomong sing jujur lho ya. Apa? Ana apa rek? Apa? Apa? Mripate murup koyo kucing anggora. Bayan iku gak gelem bojone gak ketinggalan zaman. Iki yo rambut disemoting. Iya, mata ditukokno lensa. Gigike dibehel. Bojoku ndek ya mripate tak tukokne lensa lho. Terus Tak tukokne lah kok lupane putih. Dadi mripate begitu digawe putih kabeh malah kok kuntilanak. lho gak ngerti kok bojone Bayan api. Ngene ya yu ya. Piye? Kon jok percaya karo anu sapa jenenge iki? Bayan Taji. Kang Taji. Kang Taji iki saiki mu terus terang, lek iki ngrasani sampean. Lek iki Rasane apa? Temenan, Rasane ya? apa? anu ngene lho Jo, aku terus terang aku sik mung karo bojoku wis tak cinta. Lah nyapa to Kang aku yo ngono. Bojoku sik mungkin nun sewu. Anu saya gawedi. Bojoku saiki mu nun sewu lek dandan wis ora tau wayu. Bojoku sik mu irunge iki mekrok, pipine sik mu ginjur-ginjur, ambune ra enak. Kang Taji sik muni ngono kuwi. Aduh!
Apa kon ngaliku? Lah tak paduli kaya ngono malah kaya urip ning rumah sakit. Ayo coba takon meneh. Kang Taji ki muni ngono ndek aku saiki wis ra cinta. Temen. Kuwi tenanan yu, ndek ngomong aku ki stres tresno karo bojoku saiki wis ra seneng karo aku stres seneng, aku saiki wis oleh gandengan sing luwih ayu saka bojoku. Serius ta, Cak? Aku ngene iki. Aku apa dimiye? Kon niku ngawur ae, Rek. Iki serius ngono lho. Kon niku nek omong sing temenan. Lho aku ya temenan iki. Iki cek percaya. Ngene lho yo. Guyon ae. Ya apa? Wis to Reni yo tak kene ngene. Kok dingenekne nah aku. Engko nek kowe dingenekne to, terus sirahmu ne opo iki? Ngono. Ayo. Matane ra disawang. Wong kene yo kenek kok iso mbok ngenekne iki yo ngopo kok iso. Ayo. Kang Tajimu gak seneng karo sampean. Aku wis ra seneng karo bojoku sing wis elek, saya tuwek, saya elek. Aku sing wis oleh bojo sing luwih ayu, luwih sempet. Sik, lagi gila menang gila. Iki. Lah, Wis mulai iki. kon iku yo kan. Apa? Iki wis mulai merasuk iki jo, guys. Sik, anu. Kate nok ndi? Diluk sik ya, saya. Kate nok ndi kon? Anu, tak nang jeding diluk ya aku. Kon niku yo Aku iki ngawur. serius lho, Cak. Aku yo serius. Aku sakit hatiku, Cak. Lah malah mbok kekep kaya anakmu ae. Kene lho. Lah aku iki Kene, kon niku nek omong kurang santai, kurang slow. Ngene lho yu. Ngomong itu alon-alon, gak usah kemenusu. Apa, Cak? Kang Bayan, Yo. Taji. Tuk. Iki jan rono sedelok, Tuk. Napa? Ambune solar tok. Kang Bayan Taji ku saiki duwe gendaan maneh. Yo ta, Cak. Iya. Cak, kok kecil. Rono. Ora ngerti bapak karo ibu. Nyun adik ora? Gak cap Bayan Taji dina iki jare kate megat peno. Ya. Iki malah wis budal ning gone KUD, iki sing surat KUA. ya, KUA. Lah yo kantor iki jadi KUD. Jare ngomong, "Apa iku bojoku sing sito iku? Gak ngarah aku doyan." Yo. Berarti aku wis kate cepak dipegat. Iya Ya. tak ngene. Lho Cak, iku sehidup semati Cak. Wis gak atik sehidup-sehidupan, gak atik semati-matian. Ngomongnya kapan? Ngomong kapan? Loh. Aku elek wong wedok ngene iki lho. Nyapa? Bar dimiki terus dikamplengi ngene iki lho. Oh no. Iso Ngomongnya yo ndek ingi karo aku petok aku kok malah. Cak Bayan Taji. Wis tak elekno gak kena. Cak mesakne. Nah. Ya apa bojone peno pegat. Wis gak ngurus le. Pokoke tetep tak pegat kate golek meneh aku sing luwih ayu. Tapi cara aku dipegat aku mbek sampean gak apa-apa sih, Cak. Wong bojoku Taji lho tuwa elek kok. Ya apa? Duk. Kowe ora apa-apa. Ya, Uli. Kowe lek dirakul ngene iki jan. Rakul iki. Piye? Apik nanti Pak. Layakno Budi Wijaya ki nyelok awakmu. Lah nyapa? Bareng dirakul kene kok modelmu koyo boyo karo sura gitu. Ngawur. Iso gak iso aku mek ngirekne sampean. Ya apa Cak Bayan Taji tak elekno gak kenek. Saiki mbuh ndok endi panggone aku gak ngerti. Iki temen lho ya. Iya, jare kate Ngono iki lho ya. iya, seksine aku ambek kluthuk. Tani, engko lek sampe bojoku pun tak beleh. Tak golekane bojoku. Ben Jane wong wedok kok jagal iki. ben tokno ae. Taji karo apa karo bojone ben. Bareng rasane Taji lah kok sing metu Tasmin. Tolong. Ya, klik tenan. Tolong, Mas. Pas tolong. Tolong. Lah kowe yo.
Apa nangis? Nggonku diremet. Apa? Kon nangis apa, ta? Tolong sampean cak matamu ah. Aduh. Cak. Hei. Kowe nyeluk sapa? Asem basa menikmatan lah kok pertalite metu to. Aku diceluk cak ya. Aku diceluk cak. Aku wedok diceluk cak. Kok nyeluk Apa? kowe nyeluk tayo apa sih kowe? Kon gak paham ta kowe? Oh iya. Tak iso iki kon guru kenal iki. Sapa rek? Iki Tomo. Tolong. Enek apa? Tolong. Iki njaluk kon dulu. Kalau njaluk kon dulu. Iki tulung ngono. Iya. Iki tak mong iku laro to. Ya apa? Njaluk tulung apa sing njaluk ditulungi? Sing ditulung apa? Ku tangi iki tokno sitok nek. Kon iku arek wedok, gak iso jaga kewanitaanmu Aku izin menceritakan tentang keadaan hari ini. Enek apa? apa? Sareh-sareh. Aku diperkosa. Heh? Aku diperkosa. Terus wedhus endi sing merkosa kowe iki? Kancuk. Wedhuse jenenge Dancuk. Kon niku gak iso hati-hati kon niku. Hati-hati. Aku kok bingung. Iya, Nek sabar. ditakoni bojoku, mewekku mbaya apa? Ya sabar. Tulungono. Aku gila ya. Iki tanggane Cak Bayan Taji. Oh. Pas mulih ke luar negeri. Lho iki lho ngerti aku. Kon gak ngerti. Tas mulai teko luar negeri aku liwat sawah-sawah diperkosa rek mendem-mendem, Cak. Diperkosa rek mendem, Cak. Terus awakmu diperkosa gak mlayu ta ya apa? Aku mapan, Cak, wong enak. Kon iku kudune brontak, Wah. Ora ro. Apa? Sing diperkosa iki asline cah lanang-lanang kuwi mau. Lah iki asline iki gento iki. Iki Terus ditutup sampe rek. aku motot-motot lho, Cak. Aduh. Motot. Kowe iki jahat. Motot. Wong biarang ganjelan gombal ae, Tik. Wis. Cep. Kon niku diperkosa ya apa? Seo. Kowe enak musike. Musike enak. Hei, basa kon ambokno aku ambune kaya teh tobruk. Iki dudu sembarang susu. Lah apa iku? Iki susu Antakusuma. Onto, kotang ontra kusuma ana. Iki samuni. Lho ya apa temen ta? Ketek-ketek. Rumahmu lato-lato ta? Sing muni iki duduk kene. Apa? Sing muni etek-etek. Endi? Kene. Aku pokoknya kalau perlindungan. Kewer-kewer iki lho. Ya tak lindungi. Iki ya paling ora. Ya. Tak lindungi. Tapi loro tukono betadin. Tak mau Ya tak mangi. Aja dibetadin. Apa? Langsung tetesono oli samping cah iki. Rumangsamu tambah lunyu iku. Kene. Ma, koncone arek sing kate merkosa aku kon ketor. Ya. Ayo. Aja maju wong loro ndolek 6 kas, aku tak layani iki. Iki tak mangi. Ketoke iki mantan germo arek iki. Iki jane wong apa buta to. Ngene lho. Ning, tak kandhani ta. Aku kok cek mangkel ambek arek iku. Kan iku lha apa kemayu? Ya nek bojone Bayan mau ayu, rupamu kaya bekutak ngono kok. Bekutak gundul. Jancuk kejujukan iki. Yang mek bojone dalang Bayan Taji ku mau. Apa dalang iki? Sapa? Wong sapa? Wong sapa? Wong sapa?
Anu, Damang Taji. Damang Taji. Bayan. Bayan. Bayan yo daman kon iku. Iku apa? Lho. Paring yo lower, weku seret. Kon gendeng. Lele Didi yo kon niku ya tetep segak. Kon kate digoleki bayan. Iya. Ya apa? Gak terus kan. Ya Allah, auratku terbuka. Astagfirullahaladzim. Cek dulu. Nyapa? Amit ya, amin ya. Ini malah Macam mentut. Kaya taji. tak omongi rene yo. Benakno sik ta. Alah model. Kan gak ngerti ning mburi dandan kewirangan arek iku. Lho. Kewirangan, iku lak nggih bokongan sik. Ya. Ketok gedhi, mau ndok mburi bar udan, kene lak mandeg. Ah. Lampune ndok mburi mati. Terus? Lah kok bokongane dingge kualik sing ning kene. Loh, Sing gedhi ndok kene rek. layan lah begitu langsung mulai tak delok. Lah iki wong kok beruk aku yo. Ngono. Lanang mek naksir gak keturutan ya kaya raimu. Loh. Gak serok, gak sotil, gak kira arep ambek raimu. Iki lho, raimu kaya iki lho. Alah. Kon jok ngelokne aku yo. Kon iku rumah sama aku tresno karo kowe apa yo? Ora sinil iki lho rupamu. Buktine kon lopot ambek aku lah pembuka misjet. Aku wedi ya sesuk iki. Sesuk. Iki lek lanang lu wedi. Tahun ngarep Budi Wijaya Iki rencanane diundang rene meneh. Museum Mojopahit ini memang khusus karo Mami Okta ora mulih. Iki rencanane arep dekek ning gone gapura ngarep dicor dhek. Dadene museum ning kene kuwi. Awakmu duwe Taji lapon to. duwe taji. Tak omongi. Sampan ki omong iki. Kon jare Moh. Kon bolak-balik ngomongnya aku mesti bisi, aku mesti ngambung. Potonganmu kok nyambik itu ta. ya ancene aku mbiyen ngesir iki. Gak anjene kon kejadian. Biyen aku ngesir iki. Layakno tekmu lho iki tak delok mblulus kok. Ancene iki mbiyen Saking aku saiki kemalan. ora kok kemalan, Dik. Aku ki ya Wis gak dedean padha lanange, Cuk. Astagfirullahaladzim. Ngene lho, Dik, Cuk. Ngene lho. Iya, klemben-klemben roti-roti biyen-biyen saiki. Nah, ngono lho. Klembang klepu, klembange turi. Turi. Nek biyen aku urung iso melu, saiki lak aku wis iso ndampingi. Nah, Dampingi banci ngono ta. enggak ngono. Aku ki seneng awakmu. Sudah. Walaupun kamu sekarang merayu aku gak Syukur tak. Wis gak gelem ambek kon. Ngene lho, Pak. Pak. Aku bojo. Jelasno. Paribasane biyen aduh. Ngene. Iki melu ludruk iki genep seminggu ndasku gagal otak dakdok-dakdok. Paribasane Nun Sewu. Iya. Golek kayu ning porong. Apa Biyen ketemu ayu, sek mundulan rupane. piye, Mas? Kaya orong-orong. Gak bayan iki goleki awakmu. Ben golek awakmu. Ngapa? Jarene awakmu ki Nun Sewu, awakmu ki terus terang bae iki omong sing rusak rumah tangga niki ya iki. Piye iki? Kok iso ngrusak rumah tanggae Bayan iku lho. Jare Bayan iku kon ngrusak rumah tanggane Bayan. Bayan iki crita ndok tangga-tanggane Okta iku. Aduh! Den heda men ngocak. Bayan aku gak tau duwe salah mbek Bayan tapi Bayan ngaco mbek. Kok tak cuwo wocak. Bayan jare kondo nek awakmu kate ngrusak rumah tanggane Bayan. Ketemu pirang perkara Bayan tak rusak rumah tanggane. Jare Bayan ngomong mbok uber-uber, Bayan gak doyan, kon meksa. Bayan iku kencing manis, gak kira iso ngadeg. Loh, aku iki lho kuwi ajane ya. Ngadeg tagak iku urusane Bayan, tapi Wekmu ae angel ngadege apa meneh Bayan. Kon eling kejadian bis Surabaya Jakarta. Kon tak lus-lus gak iso ngadeg malah wekku sing ngadeg. jorok. Aku suwi rada wong banci suwi aku iki. Tole, aja kluduk. Jeng karo anggonmu tetekli, Tole. Ana apa, Dimas? Sakwise kowe dicipok banci apes 40 dina kowe ayi. Ora mungkin. Aja kluduk. Dalem Nini Permoni teko. Sajeke mari diamung baji tambah kondang konak. iki lho Nini Purwo, iki Nini Pehlet iki.
Kak, iki Kak. kok nek bayan Bayan ki wis Kak, buka omong-omong ning warga masyarakat, sampean ki sing rusak keluargane Bayan. Iki rumah tanggane Bayan murat-marit mergo critane nggone masyarakat kabeh warga diomongi sampean sing gawe dadi pihak ketigane. Bayan kaji. Iya. Loh, bayan nek gak mbok ndek-ndeki, ki engko omong ndok tangga-tangga saya gede Iki urusan. ning medsos bisa. soge kendel soge wani bayan. Golekno bayan. Loh. Sikile koyo telo druwo. Kaji. Wedi. Mek jangkir jarene cangkeme arek iki. Ulu Aku tok. ngrusak rumah tanggamu. Bayan. Mengko aku gak tau ngrusak rumah tanggane dulur. Bener. Golekno bayan ta. Aja ngenteni saiki. Tak kapan. Tonggo. Dek mlaku ngene iki, dek ketone jurus. Apa ki? Jurus nyambik brangkang. Bojone bayan wis tak provokasi, Iya, Okta. tak du karo bayan. Mami tak. Okta tak du karo bayan. Iya. Bayan ben kisinan. Soale Nah. Gantian, sehat Yan. jajan. Sehat Yan. Sehat. Jajan. Sehat ya Yan. Sehat. Jajan. Sehat Yan. Ayo sempal iki. Yan, totok endi ae sampean? Lho, aku nyensus penduduk sing jang oleh bantuan-bantuan iki tak citet. Tak Catet. catet. Heh? Catet. Oh iya, catet. Nah, kok tak citet. Tak catet iki. Kon nggawa apa Yan? Sodelot. Loh. Potelot. Sodelot. Potelot. Po, Potelot. po, sodelot. Alon ngene kok dipilih dadi bayan iki lho. Po Po, te te, lot. lot. Potelot. Sodelot. Aku ngomong potelot gak iso. Lah iki. Lho, ketrudut. Iso lho. Iso. Wis mbok data kabeh Yan. Wis, bojomu barang, Wis. bojomu barang. Oh, Wis iya. wis peno data. Wis tak data kabeh. Bojoku. Bojomu ketinggalan. Lah lah apa bojone kluthuk tinggalan? Aku tinggal nyapa. Eh? Wis mbok catet. Bojoku. Burung, jenenge Garo. Bojoku Maimunah. Apa? Maimunah. Gawe ye. Loh, kok gak metu mangsine? Kintan. Padahal iki tak isani 3 trigen lagi, Mang. Kuwi jane Oh, potelot. iki gak metu. Layak. Melet to Yan, melet Yan. Ono. Nah. Maimunah. Lah macet neh. Macet neh Yan. Macet maneh. Ngene. Ah, Ngene. aku cek to. Ben rodok lancar ben penang. Iso malah kaya marmut. Apa jenenge bojomu? Maimunah. Maimunah. Nah, Ini sudah mendapat sembako 1/2 kilo. Sembako 1/2 kilo gawe apa Yan? Lho penduduknya akeh didom rata. Biasane 5 kilo. Oh iya wis 5 kilo. Nah. korupsi mau 5 dosa. kilo. Hmm. Nah, Maratuaku. mertuamu. Kuat. Heh? Kuat jenenge kuat. Gak loro ta? Maratuaku jenenge kuat. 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 Tareten. Mertuane sapa? Kuat marotane kluthuk. Rodok mertuane kuat. Nah, wis oleh bantuan ora iki? Hah? Oleh. Oleh bantal. Bantuan. Ya ora apa-apa, maratuaku wis mati. Mati. Wah. Lho apa lagi? Diapus iku ambeku. Saiki ngene. Mben teko. Ning ndi? Jopo. Lho, mbok njopo ndok omahku. Lho iya lho. Lho, bantuan iki. Heh? Bantuan. Bantuan. Amin ya. Omahmu wis dadi ta Yan? Heh? Omahmu wis dadi. Gorong e. Kok bukan para ning omahmu urung dadi ngono. Wis omah iki wis dadi, cuman lawange ning dhuwur. Dadi dhek nek mlebu kok karambol, dadi nglusup. Rumah sama aku ki karambol lah. Eh, Yan ya. kan 5 kilo. iki Stempel Yan, Stempel, Yan. stempel. Stempel. Lho, agak mejo. alah kok ya. Kurang mana? Ya. Paduh Yan, mejane kurang dhuwur Yan. Aduh. Nek kurang dhuwur otomatis ndok kene. Wah. Iki lek mbok demok kene ora dhuwur ning modot. Wis bentar kabeh ya. Ya. Awak mulai 5 kilo. Ya. Doke telu. Loro ae aja telu aku. Heh? Loro ae. Loran jokmu. Lek telu ki ya ora apa-apa ya. Doke telu. Ya wis. Nah.
Yan. Awakmu. Lengo. Bagiane. Dene nek gak arep tak peke. Aja Yan. Wong peno wis oge, kaya apa? Iki ben sing gak mampu didomne. Iki hake sing gak mampu. Nek sing mampu ya aja mbok catet Yan. Sing dadi bayan apa awakmu? Lho kowe kok ngatur Apa terserah sak karepmu. Kowe iki warga masyarakat kok ngatur bajul iki masamu piye? Bayan. Bayan. Bayan kok bajul iso bangsane. Yan, tak omongi. Iki engko nek awakmu kate densus tangga-tangga masyarakat kene. Kon kok nek ketemu ambek sapa? Okta. Kok jare kate digawani oleh-oleh saka luar negeri. Bener. Mentah iku. Iya. Gak bisa kon. Ora. Okta iki sebagai warga masyarakatmu dia tuh bangga karena sampean menjadi bayan yang tidak membeda-bedakan warga masyarakat. Bagus. Dan alhamdulillah Okta iki mulai saka luar negeri ngono hadiah saka sampean. Bagus. Bojomu yo golek sampean mergo ndudune kangen sira petuk. Bagus. Jare kate dimasakne apa ae sampean. Aku. Iya. Lah nek ora kesuwen. Lho iya no. Tak tinggal ngurusi arek nom-noman. Saiki kose. Santai nono kene. Aku ki jange pijet pegel, nulis si petang dino ngene. Terasa pijet. Heh? Ning kene ae. Entekno kene kok tukange pijet sing mbok WA mau tak terne rene. Oh ngono ta? Iya. Iya. Ngono ae sih. Waduh, keliru nek muni kacau. Apa nduk kene? Lapo nduk kene? Aku nyateti pendudukku. Nyateti penduduk apa nyateti penduduk? Nyateti penduduk kok. Sing teman. Lah gak temen niku. Aku bayan lho. Aku wis ngerti lek sampean iku bayan. Wis paham. Hah? Tapi awakmu wis lali karo janjimu? Janji apa? Kowe sadurunge dadi bayan, Iku donyane sapa kok ge nyalokno? Donyane wong tuaku. Kono tunggat-tunggat lho ya. Sampai saiki gak balik. Saiki bareng wis dadi bayan awakmu wis ngalekno janjimu. Janji apa aku? Janji apa? Janji apa? Janji apa? Janji apa? Kon cakut dilantik dadi bayan pirang tahun sih? 3 tahun. 3 tahun. Ya toh? Janjimu piye? Akan menyejahterakan masyarakat. Ya ta gak? Tapi kenyataannya ya apa? Sing kok kei bantuan, sing kok kei bansos, kok kei dana sosial. Orang-orang yang membutuhkan tapi antek-antekmu tok sing kok senengi. Iku bener. Pantaskah digawe contoh kanggo masyarakatmu? Hah? Pantas. Awakmu dadi perangkat iku kanggo masyarakat. Tidak ada masyarakat tidak bisa jadi perangkat. Ngerti kon? Kowe iku goblok-goblok ayo. Rungokno tak kandhani. Rungokno apa? Dadi pamong kaya aku bayan iki ya. Yo. Iku serba repot. Repote. Salah digunem bener diomongno. Cek bayangno. Kabeh ku tak cateti kabeh karepmu cek oleh roto. Tapi cateti tak arakno nang atasan. Iku dipotol tengah bener tel. Mbah dipek sing nisor, mbah dipek sing dhuwur. Lah aku bingung andum. Ora cukup. Engko tak leh aku kena sanksi. Terus piye mbah cara awakmu? Cak. Ya. Lek sebagai wong wedok, apa maneh sampean sebagai perangkat. Tapi lek menuju untuk kebenaran, kanggone aku nggak ada masalah. Loh. Tapi lek sampean berpihak karo sing gak bener, apa maneh gedene korupsi, apa maneh gedene nyelewengno dana. Iku gedene enek dihukume. Isin cak wong wedok. Gak ono gunane. Gawe apa istilahnya? Bojone bayan taji, cuman mayoritas jeneng. Tapi gak izin, ngerti gak?
Apa maneh awakmu gedene dirasani wong bayan taji sing dikei trima sing dikenal, sing dipii, wong sing membutuhkan, wong tuwek-tuwek yang membutuhkan dijarno, didelok. Kudune kon dadi perangkat iku ntlesek nang gone desa-desa. Siapa masyarakatmu yang membutuhkan, di mana rumahnya, digoleki. Ora sing istilahnya kok senengi kok kei, sing gak kok senengi kok doi, iku kliru. Iku yang ngono guyu ae. Lapo? Kamu sebagai wanita punya suami cayane harus nurut. Aja kok berusak karepmu dhewe, aturane negara dhewe-dhewe. Gak layak sak minggu ki lho ya. Gak tau ngekeki aku. Bene kon diblokir karo negara kon. Aku gak apa-apa, Cak. Diblokir gak apa-apa. Tapi lek ngomong saenak aja saenake. Kon nek wis gak seneng gak apa-apa, Cak. Gak usah ngumbar omongan. Kate tak pegat, kate golek ganti, kate budal nang purel. Dume saiki kon wis dadi bayan lali janjimu bener kon. Saiki kon sapa balong cangkring. Apa aku gak izin? Kon budal nang ondolamu, apa aku gak roh? Aku roh, Cak. Cuman aku meneng ae. Aku sebagai ibu perangkat aku berusaha diam. Ojo sampai aku izin. Bener. Karo ibu-ibu PKK yang lain. Ya ngono. Kelakuane bojoku koyo ngono. Tapi kon gak sadar. Lek loro sing ngramut iku bojomu. Dudu gendakamu. Mosok rek lebadokan sak piring digepuki. Ayo takokno wong wedok-wedok samene kae. Masih sing lanang duwe gendakan ayune sundul langit. Lek lara tetep bojone sing ngramut. Aku mendelep. Ayo takokno, betul napa mboten, Bu? Ngene sayang. Gak sayang-sayangan. Ngene lho sayang. Ngene. Aku mantel iki. Ojo. Ayo gak apa-apa. Loh, Nek awakmu duwe gendakan, gak apa-apa. ngajak pegatan. Yo, Ya iku sing tak tunggu-tunggu. Ayo. yo aku gak masalah. Ono gini didom. Ayo didom. Ayo. Ayo. Apa ae? Sing ngedom ono gini aku apa awakmu? Awakmu. Aku. Yo, Ono gini didom. ngedom. Gini melok awakmu gon. Gono gini donya iki. Wis ora didom pen kabeh. Aku tak mulai ngene purelku. Tibakno ngono sih akhire kelakuanmu. Ya ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kon gendakan karo si A si B gak masalah. Ora masalah, aku ngono wis gak kaget, Ji. Wong kon ngono wis gak ono manfaate. Lho, kon paate piye jere? Eh, Paate piye? kon iku yo ibarate bukti iku lho wis gak ono. Ibarate HP wis gak ono sinyale. Sadar diri. Coba gak aku bojomu sing berusaha gak enek apa-apane le. Kene nek kene. Apa? Masih aku gak nek setrume. Iku nek gak petuk. Tapi nek petuk setrume gede. Lah. Agenmu aku kuwi duduk bojomu sedina rong dina ngono ta. Aku dadi bojomu pirang taun. Rasa pringisan. Rasa pringisan. Leh. Rasa kadang rangkul-rangkul. Aku gak seneng aku kok rangkul-rangkul. Aku ngono wis budrek ngrasakno kon. Budrek masalah apa? Masalah apa? Sosol iku karo bedakmu. Kula nuwun. Jembek aku. Mas. Sampeyan kurang 15.000 ndi? Aku iki apa kurang ayu? Aku iki asli. Lah trimo kok bandengno banci lho. Banci matamu. Mas,
Ayo. Aku kok nadai, perawanku kok acak-acak. Kon duwe dhuwit 45 kurang 15.000 lha apa gak mbok bayar? Mas tak gawakno, Mas. Sayangku gawakno aku. Wong aku iki sayang konca. Apa paling moro nggepuin ndak. Ora apa-apa. Nek trimo aku kok banding-banding mau banci ora masalah. Mas, gak usah mbek iku Mas, iku wis lower. Ambek aku seret, Mas. Seret kene katut tak cewek-ceweke. Mas, tak gawakno senengane sampean, Mas. Ah, ngono. Percuma sampean duwe bojo. Ah. Cerewet kaya ngono pegaten nek iso patenono, Mas. Pegat. Lah iki lho Mas tak gawakno. Iki kuwe tar. Ya iku badoken roti kering. Kok gawakno apa? Kuwe tar. Kuwe tar. Tar paping iki. Cek kene gawe ngasep raimu. Terus awakmu ku galakno iki kate piye karepmu? Nggih. Penolak ngomong aku jare kok tambahi 50.000. Aku kok jengkingno nang gone wit-witan. Iki lho, aku kurang apa nang sampean? Hah? Cece, modelmu model biasa, aku Kama Sutra. Wah, lah iki kejeng miring ya iso iki. Ayo Mas. Sampeyan jare gak duwe bojo, Mas. Makanya aku gelem ambek sampeyan jenenge Bayan terkenal. Mek sampeyan duwe bojo, bojo peno jare mati, Cak. Bojo peno jare mati. Roti. Wis entuk 40 dinane, Cak. Roti. Loh, enak anakku, Cak. Aku masih gak gawe pil kabeh, aku gak metengan, Cak. Ya gak meteng wong kon lanang. Sapa ngomong lanang? Lantang. Ayo, kon gak lanang ah? Lapa? Enggak. Enggak. Deloi. Lah iki apa iki? Iku ngono telalene gajah. Kon milih ndi? Lho, Milih aku apa milih inge? Mek atik milih inge, mati kon. Ayo, milih sapa kon? Aku wis kadung mbok perkosa, gak ketemu pucuke, gak ketemu bongkote, mati. Ayo. Pompong nang kene. Yo gak iso iki bojoku. Lho gak iso bojoku. Iki bojoku. Bojoku. Ngawur. Bojoku. aku ganteng, Mbak. Ayo. Milih ndi? Cobaan mlakune bojomu ambek mlakuku. Siji. Ose, abot-abot tak timbange dhisik. Timbangan ayo. Pompong kon mati kena tangane wong liya kon. Aja medeni ta. Tak timbange. Ban. Sing nyantol kena endoke. Sik, aku takok. Ayo. Sampai ngene iki mang piye ceritane? Aku gak ngerti, Cak. Sing penting kon rabi ambek aku. Buku KUA, buku nikahan wis jelas. Buku nikah. Kowe ngomong buku Lho aku nikahan ambek bojomu. Nikahmu ndok ndi? Aku nang KUD. Keliru, Blok. Endo ndi? KUA. KUA. Sik, buku nikahmu gambare apa? Gambar macan. Lho. Garuda. Garuda. Lah kon dilonggono pade. Duduk. Apa? Rel sepur. Iya keterak boko kon. Kuwade. Sik, dadi mantan pas ambek bojoku yo ngideki ndok ta gak? Duduk ngideki ndok. Ngideki apa? Bojoku ngideki kabel melencet. Sik. Stop. Ojo gagal. Ayo. Kon milih ndi kon? Tes sini kon. Aku. Aku kadung kok nodai kon. Sik. Aku kadung tak kena seluruh jiwa raga aku. Anyi. Sikone. Aku.
dot. Ayo. Sik, aku takok. Aja geger, aja priksa. Gak iso. Aku sing kok nodai gak kok bayar. Iya, kusik. Gak iso. Sampeyan kate takok apa? Takok ngene, didom. Kon ndukure aku nisore. Sampeyan kate takon apa? Takok awakmu ya takok iki. Takon apa? Sampai kejadian ngene iki mang oleh omongane sapa? Aku gak ngurus oleh omongane. Sing penting nisore, Cak. Kene, Cak. Hei, tau yo takok. Ayo, aku takok. Aku iki diomongi klitik karo kluthuk. Kritik lotok? Iya. Ngomong awakmu. Ngomong lek jare sampean kate megat aku. Sapa sing ngomong? Iki manusia iki. Oh, bajul iki. Rene. Rene. Lah aku bajul awakmu iki bapake bajul. Iki berdua iki sing ngomongi aku lek. Iki yo urung gawe jamin seblok. Ya apa ya? Aku masih gak kok rapi gak apa-apa. Aku rapi ambek kowe. Nah, ana wong ganteng nyosor. Ya apa? Cak Taji apa? Terus gawe masalah ngene persoalan piye sih? Caremu piye? Jare penotresno aku. Aku nggih masalah piye? Lah iki masalah jere teko ngene kluthuk, teko ngene klitik ngono. Masalahe apa? Lah aku takok masalah apa? Lah mau sampean dilokne bojomu nyapa? Heh? Dilokne bojomu piye? Dilokno jarene njaluk pegat. Lah sampean njaluk pegat apa ora? Ora. Ora ya wis nyapa kok nesu. Lho, kok nesu masalahe. Lah iya masalah iki bojomu jare sampean nyapa? Tak pegat. Lah iya sampean pegat apa ora? Ora. Ora ya wis. Ya wis. Ngene lho, Cak. Ngene lho, Cak Bayan Taji. Iya. Aku iki pengen ngetes keluargane Peno. Ya apa sih lekmu bina rumah tangga mbek ning ku ya apa? Terus lehmu srawung bayan karo masyarakat tuh ya apa? Dadi mumpung ana tokoh masyarakat, piye awake dhewe leh iso bermusyawarah mencapai mufakat. Saiki zamane wis zaman milenial, zamane zaman digital. Mula dadi wong tuwa kudu iso nuntun anak lan nuntun keluarga. Contone kaya keluarga besar saka Kementerian 11 tentang kebudayaan. Ngowahi tempat kerukunan untuk seniman dan seniwati itu suatu teladan bahwasanya jenengan keluargane ya kudu menjadi keluarga yang harmonis. Ngono aja. Iya. Aduh, aku salah paham, Cak. Berarti iki Cak Taji gak seneng ambek aku. Iki pamrutan saking kementerian. Apa? Tembangipun serampat joget bareng, Cak. Ayo. Sing penting seneng. Sing penting awake dhewe marem tur ya bahagia. Ngono. Ayo cepet. Yo, pisane. Lah. Ayo Joget pisan, gendang langsung. Cak Bayan, Cak Taji, Cak Kentut, Cak Kuntet. Ayo monggo. Aku tak ngurusi mburi. Ayo, kan dhewe ngurusi mburi sik. Amreng sukma satung kang para ningaraso. Sing manis mung kowe dhewe. Pinuju nyanding karwane. Golek priya mangku wanita utama. Matur nuwun Gusti Taji, Cak Kundet. Awak dhewe tugase lawak rampung. Iya. Tapi ijik ana lakon sing apik. Bengi iki lakone Damar Wulan Ngarit. Damar Wulan Ngarit bersama Lodruk Budi Wijaya.